Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ceritanya arep opo? Pulau pizza goreng tak cekal. Ungkar pulau pizza sak wedi. Apa nih? Jambu nih? Ora. Enek. Kayak kok watu menak. Ya. Tidak ada kayak dikit jambu loro lho. Jadi ceritanya ki pengen mangan jambu bos jambu mentep bos. Sing ki gak apa sing ki? Ya ki rencananya kan harus dibakar sak ongkere. Ongkere ya. Suatoe matane ra tinggi inget-inget. Tane iki apa ta jare? Jambu. Kayak gini to. Iki anu kena. Iki bosok tapi. Pak ongkere tak? Heeh, Pak ongkere tak. Setan kelak ya? Berapa wi? Sitok. Akeh sungai. Akeh apa? Lah kita berenang ya? Berenang tau ya. Gede ya yo. Ki apa to? Ki apa to? Gede. Ki apa to? Cek, gatine yo. Ora gitu. Tak tapi lho. Dikasih gini. Endi? Masa gur sitok wi? Ane reso. Nek gur sitok endi le? Awas HP-mu ki dekang lho. Korban apa ora? Yo. Teplak lah. Masalah keneng. Mantap, Bos. Yok yo, sesal yo. Yok. Ya kuwi ora nek wae. Yo. Dires to. Delok to. Keneng lho. Ungker nggur loro itu nek bakar piye to? Iki to bakar. Lah beton-beton lho yo. Ora telo ae to. Gila sesale suyah. Nang etan akeh ngene iki. Etan. Mbone anu ke lho. Sapa wi ane doamu ke lho yo? Mulane lho. Akeh wae wi. Bosok apa iso? Ora. Aku sing sah kono. Sah kono. Lah ya lah. Pisan dulu. Aku sing sah kene. Nah. Sak kono sak kene. Mantap. Wis ora pra yo. Yo yo. Wih, cangkeme. Engke gabok Pak ya. Ora eneng. Terus tak ya. Oke. Ongger. Oke. Ora enek. Yo yo. Lo weki yo. Weki tenan. Jajal. Aku yakin lho. Bekas nepen. Kira bacane sing anu ngker iki lagu ki. Pengen ae ngker iki lah. Kacang pangkel enak kuwi. Iya. Wis aku bakal ngker iki. Tapi renek lho. Bakom. Apa ya iki sing kena dibakar? Beriwak. Enak kan. Ndi? Telon nang di omah gara-gara kok menurut kene lah. Enak ora? Iya telon anu telon biasa wi. Dipek piye? Ayo delok Iwak. Dewi, sing Iwak diceli dhisik. Pas kek kowe barang yo. Yurat to. Ate ora wi. Kowe aku ngecolno kowe mlehi mulih ke apa to langsung bablas ngalor. Ayo aku medeng ning warung kalian. Ki ngre bakar pola loro ki. Pak. Mas, jempol. Jadi ya rencananya bakar jambu bos.
anune belum kere belum. Tapi ya ora enak woe. Enak sitok tok kere nggur loro e. Lagi arep nyepil iwakku bos, iwak sing tak sono. Wis suwi kae. Kondi. Hei. Uyah ya nggih nguyahi silet apa piye to? Lah kita pertama mancing akeh lho yo. Urung. Lho bos. Pintere to. Pintere Pak Kira kok. Dene dipancingi kur minta katakan tok ora gelem. Gak gelem nyantol. Gondol tok. Tapi gondol terus. Gondol terus. Baik gak gelem. Iki. Iki saya sat lho bos ki. Wah, balik pol ki. Lho gitu kita nyambe wakeh ki tapi ra kena. Soalnya juru. Pokoknya sekali saya nyemplung sih wis lolos. Kimbian sawah bos iki malah kayak ngene iki lho. Sawah iki mbiyen. Ya yo anu yo apa? Sabu-sabune nek sabu-sabune nyabek terus yo. Delon yo iki lho yo wis manak yo. Delon anak iki. Anak ra elok e. Iki lho anake, Bos. Iki apa to anake wakeh iki? Tenan to. Bae. Iki lho, Bos, sabu-sabune nggih omah iki lho. Iki omah sabu to. Omah sabu-sabu. Kita apa ingoni sabu-sabu, nila, terus lohan. Wakeh iki jenis ini punyanya. Kayak kena sabu. Reng lek ketok etok dari sak rong kio. Malah kalau ditane wewah kan ya. Etok etok. Iki juru bos. Ki rencana ki tak apa wi? Tak tukono bibit neh yo rencana. Semblong kene ya. Tak sembrono kene. Jadi apa ya wi? Jadi anu apa? Ekosistem nek ben bisa berkembang ning kene. Kan iki gak mungkin to nek diobatkan nek iki gak iso diobat iki. Soale juru. Kan kate terus. Wombo bos iki bos. Jadi iki rencananya tak culi bibit nih bos. Tak culi bibit boyo kira aku tak tekan bibit boyo yo. Kenapa nih liwat rene? Kon Ngomong enek 5 ono ora ya. Anggere iso wis padha gede ngono boyo. tapi enak ora ya bibit boyo no. Wis sing cilik ngono. Eh? Wis sing cilik sak. Jangan-jangan iki lho enek. Enak. Enak. Nanti cemplungi iwane to Mas Didi. Uleng karo wong-wong kuwi. Oh, anjing iki terus. Mulai boyo lewat gede kan digugone. Ngene dia Mas. Wah kayak begaplek kabeh mbon mungkin. Nek ngono enek terpaling kono aku no. Ya kau severan iki tok aku besok. Kalau Mas Rat gaplek jering golek wong sak ngeronan dikon gaplek kabeh. Iki wong 10. Wong 10. Lagi nggih? Nggih. Wong 17 Pak. Berarti salar Mbak anu gaplek kabeh. Wis ngalengetan. Lho boleh telo timbang paine 200. Gak payu nak telon nak. 200. Sak ndir. Rokok. Payu ini timbangane gede. Rokok lek. Timbangane anu. Ya. Gak payu. Ya tenan timbang ra payu wong Dik. Ya sampean gak nantir jagung. Ya Lek. Rokok. keren nantir kayak ndir telo. Mbok aku takon bedhot lek Sujono yen. Gaplek larang. Gaplek larang gaplek 2000. Rong pira gaplek? 100.
Wah, Oh terus. piye? Heeh. Ora. Palikur. Palikur. Naik beradal. Raden. Balik ora, Bu? Raden. Palikur ae sugih jan. Akhirnya balik ora, Bu. Kan kayak resek aku. Ora nek lagi awet. Tenang. Gak udan gak. Nek gaplek wis didol iki kira kaya gelem. Api-api nek buta. Itu mergo wi. Antaran rego. Wis sesuk nyang. Mbuh piye to? Mak sodong. Hmm? Mak sodong. Tonggal. Iwak oke. Wes e, nyong apik terus e. Kara ingoni nang Mas ki. Tak kono bibit aku. Ora ngira satel. Ini ben sair kono enak bibit boyo. Oh iya. Jeblok kene ro mancing gugu ya, Pak. Paling bali kayak mana bentuk kan. Tinggal sitok nang wong wis anu jan wis terak Ya ya. asune jadi gogo. Asune kira-kira nang iki lho iwak jalan. Nyapek terus lho iwak. Pakane imang sak prongkol. Semangat. Oh iya ya ra gelem blok. Ki wakil mandi nek ngeculi iwak. Ini kok tengah apa kayak jenenge tahun sekian. Tapi adegan. Piye ngomong-ngamu. Buah pisan tamplongan pakane iwak. Wis apa? Ngene anu bayati ya. Sing lor. Ini kira dulu ini. Lah nya kan akeh. Iku sing hari ditek, sing cilik. Cilik-cilik colno piye to? Celonnya tok. Lah, ngene diadai aja dik bak. Aja dik colno. Colno kaya colone waduk ngene iki. Dong, Bro. Ya ngene sing apa sing cilik kok didekek kene. Heeh. Iki kuliah sabu-sabunya lah. Ada kenak ento. Buka kok. Nek Kok ngene iki, Bos. tak ini iki. Sabu ke apa? Ora enak. Sabu-sabu kan anu, apa kuwi? Tinggi ngresiki nggon iki ben gak nglinat. Wah manggon. Iya. Kok kae nuwak iki. Ndut. Enak di pangan. Nek kene iki menak bos mangan apa ora kroso ni enek apa-apa pangan lho gini. Oh gragas Piye? Piye? Ora rane tungkak sing gosong kalau Oh gragas ya apa-apa pangan. Enak ya iki. Dinyak lho, Jon. Siapa apa ning gragas iki ngono iki. Pentil pelem kuwi to. Iki tiga lalap lah nabi. Pol. Sekali gaplak ya toh. Gaplane. Pentil pelem digodhog enak Mas. Yo ben. Sepul ya apa Jawa panganan Heeh. alami apa Jawa. Mangane gampang kolesterol ngono ya. Perempuan. Gak. Kuwi tau dari kroket pengen jiber lambimu. Ya berak kau entol. Nah, lebih malah teko malah lambene langsung glodok iki. paling kuat koyo go tawon. Jebut ya. Nah, ini tapi geger ngajak mak juwet. Juwete nendi? Juwete nendi? Jalan. Ora. Apa prono apa arep mlaku piye to? Hah? Ayo kembang apa-apane to? Wes ana sing ngreng denan aku lewat. Iku jane waca ngene corongane. Itu kan awak iki. Wene momentum dilidat ngene kudu. Tak cacai pisan nang pakan iwak wingi. Omongane lho. Iki cepete kok ditanduri jagung iki. Iki kan denane anu apa kuwi iki Ceritane kan daun temenge ba. Iki ki mbah lah tapi terus udan kae. Apa? Gedung main dhuwur iki lho. Mbone Ali wi to. Kapan kene basano. kan asine sing kuwi kan apa kuwi dige hutan lindung to. Tandurane koyo sengon, koyo sono terus kuwi terus klosoran kuwi rung sampai gede klosoran. Terus akhirnya sing ono makan mlaku lah sing iki anu ndelok lha iki mumbul. Emake malah mumbul ngene lah sing iki banyu iki kagem milih. Iki berarti mbok 3 sat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki jadi apa? Kok iso. Iki iso mendu-mendu. Yo tim mundu-mundu piye to? Kan sing beda iki ya. Ah bae pedas kabeh. Opening. Ndang yo opening iki njajal tak inget aku. Opening yo. Dah sampe. Siapa ini buka nang Dikano. Jajan jan to jajalan. Piye nang? Budaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi kalau bos iki enggak aku apa weh delok iwak sing kemarin tak colone kene iki ternyata urip kabeh ketoke. Soale anake wi akeh kan anake wis. Lah iya. Anak akeh. Nek mana berarti wis anu kawin bareng jane ta. Sak meneh. Yo kan mesti. Mene Ndi? gua apa? Mau gua kalau gede ning kono. Aku wedi ya. Ya iya lah. Lagi rencanane sing kok anu ka. Sing tak kene satu kali bibit iwak neh. Heeh. Satu kali bibit iwak yo ora-orane 20 lah. Ya. Iku ben gredo. Oh, sebenarnya awake nek mancing kan pengen golek lawas sitok ora apa-apa. Dan aku ya tantai pisan ora sitok. Assalamualaikum. Gak bisa. Jadi singko iwake rencana tak celok kene neh. Ya. Tak celok iki semenjen. Kan nang kene kan akeh to wis panganane iwak wis rasa makan kangkung apa. Iki lah nyapek lah. Nyapek terus. Ya. Legane waduh oh. Iki kerupuk kabeh. Terus dijual. Iya minggu sing cilik, sing pokoknya sing ro nyari ngene. Ora sak time iki ndai dijak kabeh. Kok dikelumpukno dadi Minggu kan tak tukono ki. Tukon maksudnya ndadi emplungi akeh nek waduk kan akeh tok. Piye? Kumpulno dadi sitok terus dijolno arak nggih, Mak. Alah, wis arak tok ing keman. Arak lu ben opo to. Pokoke Iki rencanane iki tetep tak salah tukone. ditambul. Tapi iki aku cek nunggu bibit tombro sing anu lho sing putih lho, gak sing kuning. Ki kuning. Nila iki kok gak nila kuning. Nila kuning enak aku ditawani. Kembali ke channel Natang Goto. Ayo nila sing kuning wi aku kan wis di anu wis ditawani ya, Kak. Wis ditawani nek nila kuning enek Kang, nek sing putih urung enek. Ya. Kan nunggu sik sing nila putih. Jadi rencana iki kan pengen nila sing putih gitu, sing ora sing kuning. Ya. Jadi ngono bos iki videone tak akhiri bos iki aku pengen delok iwak sing nek ngono ndek nang iki tak colok kene ternyata urip. Sabu-sabune urip. Terus lohane ya wis mana akeh. Engko rencanane somben tak tukono neh. Di ngono kontene tak akhiri sampai kene pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Kecuali bos di subscribe, di like, komen ben apa bulan ngarep bisa bayaran. Jadi ngono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.